Kok kuwi dar. Dadi wong kuwi ya aja eman-eman sedekah. Yo tanya Nek duit karo wong. Ya. Lah nek kowe eman-eman ya ora bakalan kowe dikeki rezeki sing melimpah. Kaya aku lho, contone nek ana wong apa, cung, ana wong apa, cung. Dadine Gusti Allah ki oh iya ki wonge ora eman-eman. Tak kuwi ya? duit sing akeh. Iya kok kowe. Lah kedar, contone ana wong sik kesusahan. Lah Nonton kan lho. motor. Iya, kowe aja eman-eman. Cung. Nek ana wong kaya kae kudune dibantu. Ya iya. Ora usah. Iki tak contoni. Tak kei duit. Mas, ning opo Mas sampean? Bensin entek, Up. Kentekan bensin. Heeh. Kidar. Nyongko ora asal ngomong, nyontoni. Ki Mas. 50.000 nggo tuku bensin no. Nuwun Om. Yo, Men berkah Om. amin. Mosok ora berkah. Nah, kok Amin. kidar. Matur nuwun Om. Oke. Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam. Jos guys, blik guys. Kok kuwi ra? Contoh langsung nek nyong kuwi. Apa ora curiga? Ora ini sangar kowe penjualan koyo kae pernah. Kowe iki kok tukangnya seudon no. Dadi wong kuwi ya nek nulung kuwi ya ora usah pamrih, ora usah seudon. Soal Raine kuwi sangar, ompong koyo nyong. Wis sangar kae gan. Wong kuwi mesti gak akan nemen kok. Ah, ora ono Dar. Dadi nek kowe ya wis amal diikhlaske. Wis ah. Arep Jumat ke nyok tak bali dhisik. Ya wis, Wis Gan. pokoke kowe bae ya, kowe nek pengin Wis, ah. urip Jumatan sih, Om. Ayo dhisik beres. Pinteran kayak koplak. Kayak ngecek tukang ora mikir-mikir. Kudu iki nyoba ae. Ora curiganan kayak koplak. Ngecek tahu kayak gua otok. Der, tolong Der. Der. Koplak. Tolong. Hei, Pak, nau Pak. Der. Der. Dari ini. Koplak. Der. Kenapa, Eh, Pak? Der. Uangin nang ndi mo, Der? Ngobrol Jebule kayak bener montore nyong, Der. Oke. Cetan.